anyar. Apa baik? Tekan. Pangate kurang wong brite. Wong turu ngaget-ngageti. Aku ke wong wis tuwek nek jantungen piye wi? Buat dipikir. Aku nek jantungen matine kene ora berita baru sing mbok gawa berita kematian. Get-get wong tuwek ae lho. Berita apa? Mbok gawa ngono lho. Wong tuwek get-get ae. Aku mangke ketemu cewek. Cewek apa? Wono lho wong adoh. Wong adoh te mbok gawa beritane. Lah ketemu ning endi? Ono. Ketoke wong Jakarta. Lah Jakarta. Lah rene iki nyang omahe sapa? Sapa to Mang ya? Oh Mbak Wiwin ngono lho. Oh Mbak Wiwin sor kono. Oh iya enak sing ning Jakarta deh men. Lah iya kuwi. Moning lho. Alirene kapan? Nene. Wingi lho, wingi. Ngendi lah berarti? Ngarepe Benu. Ngarepe Benu? Iya. Ngarep omahe. Ngarep omahe to? Iya. Walah. Dek, terus apa neh yang mbok gawa kabar iki? Bocah e. Ngene mau. Ngene. Heeh. Ayu. Alah, nek menurutku sak ayu-ayune cewek sing mbok ngerti ku meng ora kalahne bojoku sing minggat ku demen Paijem. Lah wong minggat barang yo. Wong yo minggat tek. Bojoku lho, demben. Yo demben. Saiki wis dudu bojo. Lah piye lho tinggal minggat iki ngecap rusak. Ayu sing iki lho. Lah ayo rite ora iso bakalan genteni sing demben kuwi. Ya karepmu. Iku mong rene mung ya kurang nggawa berita kaya ngono ku mang. Iya to, mbok menawa kowe buka lembaran anyar. Ya, tapi ora segampang kuwi lho wi. Ya tapi bocah ngomene, Dok. Ngomene. Ayu tenan. Ya ayu, kabeh wong wedok ki ayu wi. Tapi nek masalah ayu sing glowing kuwi sosok gelem nglarani atine wong lanang malahan. Ya gek aja ndelok saka njabane tok to, Dok. Jerone barang ya kudu ngerti kowe ke. Aku demen ya pernah kapusan lho. Kapusannya apa lho? Ya kaya omonganmu mau lho sing jerene pengen delok njabane tok kon delok jerone barang. Aku demen kan diomongi kancaku cah kulon kono. Aku teh kok lebih nek masalah cewek ngono kuwi. Nek masalah cewek kuwi aja ndelok njabane tok ning kudu iso ndelok jerone. Lah barang aku ketemu cewekku ku mang ning omahku, tak udani. Udane tua apa sendal raiku. Nyonyor. Dek kok lha nyapa Mas ngudani aku. Lah aku diomongi kancaku dek ngono. Nyapa ngono? Jadi nek ndelok cewek sing mlayu ku aja didelok ning jabane tok ning kon ndelok ning jerone tok. Mangkane sampean tak udani. Ya dulu kabeh ra iku. Salah tamsir aku. Has lara-lara. Anu bocah iku isih ning kene to pancane. Yo ijek, sini ngene bikin. Ijek. Sik to. Ketemu. Lah, jene mau. Yo ben to yo. Benak bengi barang yo adem. Kira tok butuh barang iki. Iya. Kira kono tok. Kleru. Iya. Ya. Ya wis nek kapan ngono tak. Ndang biasane nek Wiwin kan biasane mbah-mbahane ning kono. Teko dulure kuwi kayak mesti mbah-mbah ning kono. Sesuk tak lewat. Ya wis ngono aku mulai. Mulai aku tak ngliep sik ganggu ae tak kira nek kabar apa dibae nggur kuwi wis mulia. Aku arep ngliep iki. Ngliep kok aja ganggu ae. Ndangane saiki wong urung kedisian wong. Sik.
bener omong taruh. Bocah muning tenan. Putih. Endangane matuk iki. Cocok. Mbak. Mbak. Iya, Pak. Oh, Dewi Ang. Iya ini, bisa minta tolong, Pak. Minta tolong apa? Ambilin air. Wes jero iki. Iya. Wah. Jero. Hati-hati, Pak, dalam. Siap. Tenang aja, wis. Karo aku aman. Ora banyu ta iki. Masa jero nih. Lah, nanti ta bojone iki ngetek mbah dhewe. Yo, mesakne. Nah. Saiki yo tinggal larang banyu kok, Mbak. Ngayari nganti-nganti saiki golek banyu. Ubah-ubah angel kaya ngene iki. Iya ora apa-apa. Yang penting saya enek. Alah, iki tur kena kuwit iki banyune. No. Iya, Mbak. Ate dileh ngomong wis rampung. Kan udah selesai, Pak. Oh, alah tak kira isih umbah-umbah. Nek wis rampung ya wis, iki lakune Mbakne. Wis, Mbak, nek anu tak lurusne lakuku munggah kono sih ya. Iya, Pak. Terima kasih. Ya. Sopo ngepak rambanane? Woi. Aja dipai godhoe telo. Wong lek rambanan reneng keneng dong telo apa iki ae? Apa diseneni? Kuwi ke dingu lho, sembarangane. Oh, lah nekat wong e. Lha apa, Kang? Alah, iki lho ame banyu. Mas. Ya wis. Iki warang banyu banget kene iki. Apa enggak? Iya, iki Udah wis warang apa, ngombe San? bau. Mas. Wisan. Wis ngayari golek e. Iya. Wah iki wis sambuh jerone. Mayu tenan tapi. Yo, ki piye jenenge wong gunung Iya. ngayari wisan. Wis ora di anu. Kok ngono ki? Ya wis dadi sak timba kuwi. Walah, iya. Ya anu tak nerusne lakuku sik ya. Iya. Kono mah aku kecetok bocah mlayu kono tapi isen aku. Iki bodhek nek banyu nggih. Ya. Ade ombe iki mbuh iki kok. Wis ngene iki lah. Janji roh wong wedok rada mending suwi dhek. Pikiran sembuh-mbuh dalane ngantek ra kopen sing arep dipidak endi. Tapi kok ya mending ya. Tapi ya kira-kira dhek ngesir aku ya. Nek roh aku duduk apa ya gelem kono. Ora apa-apa lah. Jajal dhisik. Mbak menunggu nek asil terus nih bisa aku nek bengi iki ya wadem biar golek lah temoni sesuk kudu kenek kae bocah kae kudu kenek